Para Bapak Ibu, babakan seserepan teorinipun sampun purna. Nggih. Menika saklajengipun inggih menika pangrimat saha pangagem keris utawi duwung. Kersanipun para kadang saged ngrimat saha saged ngagem duwung. Kanthi leres ngagem nggih saged. Ning sok-sok mboten leres niku lho ingkang mboten sae niku kuwalik. Pas mantenan ngoten niku kuwalik. Nggih mboten wonten ingkang leresaken menika. Nggih. Ngrimat riyin ngagemipun mangke. Nggih. Ngrimat niku ngopeni nggih. Ngopeni. Nggih. Menika saged pun ngrimat utawi pun simpen wonten ploncon. Ploncon. Nggih. Ploncon niku napa mangke? Nggih. Ingkang kalih wonten blawong. 3 wonten kotak. Menika kula mbeta kotak. Ya, kotak. Wonten sarung. Menika sarung. Tawi kain. Saged wonten bumbung. Bumbung niku saking deling nggih, pring. Nek saged ampun. Ngrimat niku ngrimat ingkang mboten sae. Nggih. Masa kagungan kakung badhe siram dicepaki sabun nek mboten lek nggih napa? Sing sae napa sabun sae? Napa Bu? Kangge siram sabun kangge siram. Leboi. Niku nopami nyepaki sabun kangge garwa, kangge siram. Wong badhe siram teng kamar mandi wonten sabun nek sabun dulit nggo adus lho ngoten niku. Nggih kirang trep lah. Nah nggih, kirang trep. Sabun dulit niku nggih sae-sae. Mosok nggih wonten bumbung. Wong keris kok wonten bumbung. Nggih. Nggih paling napa nggih? Paling awon nggih sarung menika kain. Syukur-syukur wonten kotak. Kotak menika kotakipun tesih pun wungkus kalian kain. Menika. Nah. Menika nun sewu. Nek mboten mawi kain nggih kotakipun mboten napa-napa. Lah kotak sing sae niku saking kajeng. Kathah saking kajeng. Ning wonten ingkang sae malih menika saking lulang wedhus ingkang kendhit. Kleresan kula beta kotak ingkang saking lulang wedhus kendhit. Nah menika. Mangke Bapak. Lebetipun kados pundi? Lah mangke. Nggih. Lho lah wong keris wae kok digembok diwadhe kados ngoten. Lah reginipun menika kalih Avanza. Menika langkung kerisipun. Non sewu wau ingkang sepisan babakan
remen. Nggih niku. Masalahipun bab remen niku. Mboten wonten ingkang satya. Sati mboten. Nggih. Nggih. Bilih saged pun minyaki. Nggih, minyak menika kersanipun nggih kersanipun awet. Nggih, pun minyaki. Nek mboten nggih pun simpen mawon pun sae. Nggih. Minyakipun kathah minyak keris wonten. Nggih. Teras pun kimbah penjamasan keris. Menika ahlinipun wau wonten ingkang ngendikan Bapak Sucipto, Bapak Cipto, Pak nek ngimbah keris dos pundi? Ampun pun kimbah piyambak. Niku kagunganipun sinten? Kok mboten kula kimbah piyambak. Kok mboten angsal pun napa kumbah piyambak. Niku paringanipun sesepuh. Nek saged pun jamaske wonten ingkang kawogan kemawon. Wonten niku penjamasan keris. Nggih. Mangke kula bikak nggih, Bu. Nah, menika plonjon. Nah, jagrak pun jajar. Nek menika tasih tasih saged kenging awu debu. Nggih, nek menika. Nggih, menika plonjon. Nah. Menika blawong. Wonten saka saged, wonten tembok, wonten kamar saged, wonten ruang tamu saged. Nek ploncon menika jagrak, nek blawong menika tempel. Nggih. Menika pun krimat niku. Nggih. Ampun disok teng ngandhap longan nggih. Ampun. Nggih. Ampun. Lah menika kotak. Ya niki. Menika saking bluduru. Kajeng dipun wungkus bluduru. Menika kotak. Kajeng nggih wonten. Nggih. Dados ploncon, blawong, kotak. Menika sarung. Menika wonten werni merah, coklat, biru, wonten. Nah menika mirah menika. Paling nek mboten 50 antawis 50.000. Dalem? Oh, titip kula saged. Lho, upami jenengan mundhut piyambak wonten Solo, ngebisipun 60.000. Pati Sukalila 30, Sukalila. Purwodadi Solo 30 swidak. Tumbase upami 50, lha wis 100 kliwat. Mangke saged pesen kula saged. Ning kula mboten bakul. Nek pas kula kesah Solo, benjang kan wonten Solo kula Juni. Nggih. Mriki. Kula aturi mriki. Kakek mriki mendhet kotak. Lho, mboten kersane. Kersane pirsa. Nggih, pun asta kalih. Mriki. Nggih. Mati mriki. Menika pun gembok, pun kula bikak, kula kunci wae. Ora. Menika ingkang damel saking lulang wedhus ingkang kendhit. Nggih. Kendhit wedhus kendhit. Lah, nun sewu. Nah. Menika. Nah. Menika. Menika kerisipun. Menika warangkanipun kayu setigi. Nggih. Menika pendhokipun sulur perak. Nah. Unjal lambekan kula. Nggih. Menika keris ingkang sae. Nah. Sampun Bapak, Ibu. Nggih. Nggih, mangke kula matur mangke. Nggih.
Kersanipun pirsa rumiyin. Nggih, sampun nggih? Nggih. Mangke kula tutup pirsa. Oh mboten. Sampun. Menika panggrimatipun keris kok bilih mangke mboten kothak ingkang ingkang sarung mawon. Menika sampun sae. Nggih. Salajengipun pangagemipun keris. Panggrimatipun keris wonten pundi kemawon mangke nyimpen? Ploncon, blawong, kotak, bumbung. Bumbunge mboten sisah kula contoni. Mboten sae. Nggih, mboten sae. Nek jaman riyen nu tesen nika bilah. Mboten wonten warangkanipun. Pun cemplungke wonten bumbung utawi saderengipun pun lebetke wonten bumbung menapa pun ubel-ubeli kalian mori. Ngagem. Menawi ingkang pungkasan ngagem. Ngagem keris pun wastani mara sebo utawi ngogleng. Ngogleng menika ingkang kula nggih menika ngogleng. Menika mara sebo. Menika ngogleng. Menika kangge swasana pahargyan teras parpatan ingkang resmi-resmi. Menika mekaten. Formal. Monggo. Wisuda menika mara sebo. Lajeng ampun ngewal nyungkem riyen nomor gangsal kersanipun panjenengan menika emut ngagemipun nyungkem menika ngaten. Lah menika wonten alun-alun Pati menika ingkang sisih kidul kan wonten tenginggil kan wonten pusaka Pati. Kuluk Kanigara kalih keris rambut pinutung.
Sepisan kula Kanigara niku wonten mriki, krise wonten mriki ngeten. Dados ngeten. Niki kula, niki krise ngeten. Terus kula telepon kalih DPR. Nun sewu menika panyaruwe. Kris ingkang mekaten menika minangka tandha lelayu. Duh kita bencana niku berkabung. Terus kula usul lersipun dos pundi? Pak Ahmadi kedah pun pindah. Sak menika sampun wonten mriki ngeten. Nek menika resmi Marosebo bahagia. Kula wonten fotonipun. Warien kan duka nggih sedaya wau minangka wonten napa nggih paugeran. Dados nek lelayu nggih berduka cita menika ngagemipun anyungkem. Pramila kula teras nomor gangsal. Dados ingkang menika Marosebo kangge suasana resmi bahagia, tapi nek mangke anyungkem niku mangke nek berkabung. Kok mangke tak jiah, kok jenengan kok Marosebo nggih kirang trep. Mboten wonten ingkang salah bab kabudayan. Ingkang wonten menika trep lan mboten trep. Nggih. Sangsinipun nek salah mboten dihukum, digunem. Nggih. Dibujeng. Tiyang estri dahar kok telas kuatah. Lho ngoten niku kan. Ngewal, nyonde, ndeder, tawi anduran, nyungkem lan nganggar. Menika ngagemipun keris. Ngugleng utawi Marosebo wau gandar mlebet wonten lilitan Setagen nomor kalih saking inggil ngagem keris ingkang umum. Dados ngugleng menika ingkang umum utawi Marosebo kados kula niki wau wonten papan acara resmi swasana ngremenaken gembira. Menika ngugleng. Nggih. Sak lajengipun ngewal keris. Ngewal utawi kewalan gandar keris mlebet Setagen mengurep. Hulu madhep sikit kiwa. Berarti danganane tenggene sikut kiwa. Menika kangge prajurit kraton. Dadi para prajurit ngagem keris prajurit kraton menika ingkang pun wastani ngewal. Nggih. Nyikep keris. Gandar keris mlebet Setagen mangkurep. Manggen wonten ngajeng dada. Berarti nyikep niku keris manggen wonten ngajeng titosanipun. Hulu madhep sikut tengen. Danganane madhep sikut tengen. Contonipun Pangeran Diponegoro. Nah, nika nyikep utawi anyikep. Kerisipun Diponegoro. Wonten ngajeng dada. Nyote. Nggih. Inggih menika kerisipun Warangka Gayaman. Kedah Gayaman. Ampun ingkang ladrang. Kados ingkang kula beto. Dados nyote menika Warangka Gayaman diagem wekdal mlampah utawi nitih turangga utawi kreta. Menika nyote. Nggih, mlampah. Wonten iring. Mangke wonten gambaripun. Nggih. Ukiran hulu sak inggilipun kancing beskap nomor kalih. Berarti sak inggilipun kancing nomor kalih. Wonten iring. Menika nyote. Deder utawi anduran keris gandar mlebet wonten Setagen nomor kalih sami keris manggen wonten tengah tegak lurus.
menika. Nah, menika deder utawi anduran kangge marak sowan raja pinisepuh utawi mlebet wonten peribadatan wonten masjid kan wonten ingkang kejawen mawi keris menika kerisipun kedah utawi pas ziarah wonten makam menika ngeten mboten anu nggih nyungkem nggih berkabunge kan sampun rumiyin wekdal sedo lha niki kan pun wonten makam cekap deder utawi anduran mawon ngeten menika deder utawi anduran dados pangagemipun keris menika benten-benten ingkang baken panjenengan ingkang umum menika ngogleng utawi mara seba ingkang baken ingkang angka kalih ampun kualik anyungkem nah niki nyungkem gandar keris mlebet setagen mengkurep hulu madhep siko tengen nggih mriki anyungkem keris kangge upacara duk kita utawi melayat nggih menika pangagemipun keris para kadang nggih Bapak Ibu menika sampun pirsa mangke ampun ngantos lepat pangagemipun nggih nganggar keris ngagemipun boten wonten ing setagen keris dipun lebetaken wonten epek ingkang ngagem biasanipun prajurit daeng dados nganggar menika boten dipun lebetaken wonten epek wonten menika wadah boten nggih kangge napa menika nek prajurit menika kan kedah nggambil mendhetipun pame wekdal perang ngaten. Lah biasanipun perang Diponegoro kan utawi prajurit menika kan mawi tombak riyen. Lah tombak menika kangge nombak mengsah kok upami mbok bilih kasoran. Nah, kasoran menika wonten malih keris alit ingkang pun asta. Lah ingkang keris menika kangge tombak kangge mengsah, keris nggih kangge mengsah, kok upami kawon badhe pun pejahi kalian mengsah, mangke keris alit mangke menika kangge suduk. Mboten. Ya. Nggih. Kados menika putri buyungan ingkang boten purun, nah ngoten niku kan suduk ya bunuh diri. Nggih, menika. Nggih. Menika pun wastani ngogleng. Nah menika ngogleng. Ingkang anyungkem menika walian nggih. Nomor setunggal, nomor gangsal. Menika ingkang nganggar. Nganggar. Menika anduran lurus wonten ula-ula. Menika kangge wonten masjid, sowan wonten raja tapi ya sepuh, wonten makom. Nggih. Menika ngewal. Nggih. Lah menika nyonde. Nyo. Nggih. Nyonde. Nggih. Menika ingkang asring menika nggih menika ngogleng utawi maraseba menika ingkang asring. Kula nate sumerep manten menika malah ngangge niki wonten. Nyungkem kwalik. Nah niki isih pira-pira niki. Nggih. Kalau wingi ngagem busana sampun mawi duwung. Nggih kan kula kantor nambahi. Nah, menika lung tinampi duwung. Lung tinampi duwung menika kagem tiyang nem
saking tiyang nem katur dumateng tiyang sepuh menika. Titikanipun asta ingkang priyayi nem wonten ngandhap. Mangke ingkang sepuh nambinipun asta tengen ingkang manggen wonten nginggil. Ampun kualik. Ingkang nem ingkang ngaturaken menika wonten ngandhap. Ampun ngeten. Monggo Bapa. Menawa kirang leres. Mangke kualik niki, malah yang priyayi sepuh ingkang nambi malah mangke nyepeng ngandhap. Menika patrapipun. Lah mangke pun cobi tiyang nem ngaturaken duwung dumateng priyayi sepuh. Nggih, menika. Lah kosok wangsulipun bilih priyayi sepuh ingkang ngaturaken dumateng priyantun nem ingkang menika tetep priyayi sepuh ingkang pun asta kresipun menika ingkang wonten sisih inggil. Nah, walikan. Tetep tiyang sepuh. Monggo Dimas. Mangke ingkang nampi piyantun nem astanipun wonten ngandhap. Tek ngoten to, Pak. Seumuran ingkang nampi langkung inggil. Ingkang ngaturaken langkung nem. Menika bilih ingkang sebaya napanipun, pangkatipun amargi tiyang nem bab pangkat langkung inggil. Napa yuswanipun? Lah, menika kan benten-benten. Senajan sepuh menika kok trima batur utawi napa? Pramu. Remenane kok pramu saji. Pramu wisma ya, pembantu. Kan sepuh. Bose juraganipun tasih nem. Niku dos pundi menika? Nggih tetep ingkang ngaturaken ingkang astanipun wonten ngandhap nggih tetep pembantu. Dak ngoten ha. Mosok juragan tampanen Mas mboten ngoten. Mesti nggih nun sewu Kanjeng bisanipun ngoten. Niki Mangkunegaran nggih. Mangkunegara ingkang kaping 11. Niku tasih timur sakmenika. Yuswanipun timur sanget menika. Tapi ingkang Pakubuwana nggih, Pakubuwana 13 wanika sampun sepuh. Lah mangke dos pundi para abdi ingkang yuswanipun sepuh ingkang ngaturaken dumateng Mangkunegaran kan tesih timur tetep mawi paugeran menika. Nggih. Menika babakan lung tinampi duwung. Badhe kula nyuwun tulung kadang siswa nyobi ngaturaken kris utawi duwung saking kaneman dumateng priyayi sepuh. Ning nek saged kula suwun nek ngaturaken ampun Rama kula ngaturaken duwung ampun. Terus sing sepuh nggih kula tampi Dimas pundi ampun nek saged. Kula kepengin ingkang langkung sae tur nyenengaken. Lah menika ingkang kawula suwun.